Bismillahirrahmanirrahim. Tambihatun muhimmatun. Hadihi tambihatun muhimmatun. Utawi iki ku nerangno pira-pira pepenget atau peringatan muhimmatun kang penting. At-tambihul awal. Utawi tambah sing pertama iku ngene, al-muradu te kang den kersakno min qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, rupane dawuh innal qur'ana unzila ala sab'ati akhrufin. Innal Qur'ana satemene Qur'an unzila den turun apa Qur'an ala sab'ati akhrufin ing atase 7 pira-pira cara. Wal harfu te maknane al harfu iku bi ma'nal wajhi lan nganggo makna cara. Wal harfu bi ma'nal wajhi utawi al murad min qauli nabi annal Qur'ana satemene Qur'an unzila iku den turun apa Qur'an ala hadi tausiati ing atase ikilah kejembaran. Bihaitsu la tatajawaz sekiranya orang liwati apa wujuhul ikhtilafi apa perbedaan-perbedaan atau wajah-wajah ikhtilaf wajah perbedaan fi ada'il lafzi ing dalam nakakno lafaz utawa makna al-wahidi kang siji orang liwati sab'ata ujuhin ing 7 pira-pira wajah. Ini rungokno tenan sing mengkaji napa sab'ah. Jadi yang dimaksud dengan 7 itu bukan jumlahnya napa 7, bahwa dalam membaca Quran itu ada kelonggaran apa? Ada kelonggaran dan kelonggaran itu pasti tidak melewati apa? 7. Tapi tidak harus setiap huruf atau setiap lafaz di Quran bisa dibaca apa? 7 model apa? 7 model. Yang masyhur gini wau misalnya Malik Yaumiddin kan partainya hanya 2, Malik bil Maddi. Di situ ada Asim dan Kisai, yang lainnya apa? Malik Yaumiddin bil Qasri. Baqi sab'ah selain siapa? Asim sama Kisai semuanya baca apa? Malik Yaumiddin apa bil Qasri. Kan berarti hanya apa? 2. Terus 7 niku namung napa? Unzila ala hadihit tausiah. Jadi maknanya 7 napa? Ada keluasan dalam cara membaca Quran. Tapi semuanya itu tidak akan melewati 7. Terus at-tambihus tsani. Kala dawuh sapa Makiun Imam Maki dawuh ngene, manti sapane wong dona iku nyangka sapa man. Ana kira ataha ulail qurra'i sak temene bacaane mengkono-mengkono qurra, maksude qurra sab'ah. Kana fi en ko Imam Nafi' wa Asim lan Imam Asim. Ana kira ataha ula iya yo kira atuha ula iku ala huruf pira-pira huruf as-sab'atu kang 7. Allati kang fil hadis kang tetep ing dalam hadis faqad ghalata. Maka teman-teman salah sapa man ghalatan kelan salah aziman kang gede. Jadi siapa yang mengira bahwa maksudnya Nabi unzilal Qur'an ala sab'ati akhrufin adalah qurra sab'ah itu sangat salah besar. Karena kita tahu ketika Nabi ngendikan itu belum ada qurra napa sab'ah. Qala dawuh sapa al-Makki. Wa ilzamu lan dadi netep, dadi konsekuensi mesti min hadza sang ikhlas dawuh apa annama. Saat temen perkara-kara kang metu apa maan qiraatiha ulai sabati sange wacanane mengkono-kono sabah. Bayane mimasa sing perkara sabatangan tetep apa maan ila imati sing pira-pira imam wa ghairi menaniane aimah. Wa faqala nyocoki apa ma khattal mushafi ing tulisan mushaf. Apa sing alzamu apa Allah yakuna ento ora ana apa ma kharaja. Ora ana iku Qur'anan iku Qur'an. La wa hada utaiki ghalatun salah azimun kang gedhe. Kalau qiraat sab'ah itu yang dimaksud Rasulullah, maka konsekuensinya di luar sab'ah nanti kamu anggap tidak napa Quran, padahal itu termasuk napa Quran. Makanya biasanya setelah ditulis sab'ah ada qiraatul asyrah, ada qiraah arba'atan napa asyar supaya orang itu tidak terjebak dengan istilah napa sab'ah. Wasabau ta'isbab fil iktisari dalam ringkas ala sab'ati ngatasi sab'ah. Ma'a anna fi a'immatil qurra'i sak temene sertane sak temene iku tetep ing dalem pira-pira ulama ahli qiraah. Man ana wong wa kang teman iku misluhum sebadane qurra'i sab'ah. Hifdzan apane apalane wa fadlan lan keutamaane wa ilman lan ilmine. Wa tisababul iktisar ngene anna ruwata sak temene pira-pira rawi anil a'immati sing pira-pira imam iku kanu ana sapa ruwat iku kasiron iku akeh jiddan kan banget. Falam matako sorot, maka semangsane wis dadi cendak, maksudnya dadi menapa? Cendak itu terbatas, apa alhimamu pira-pira himmah, cita-cita sing luhur. Iktasoru mongko padha ngringkes sapa ulama, to sapa wong akeh mimma sing perkara yuwafiku kang nyocoki apa ma khattal mushafi ing tulisane Mustafa al-Utsmani kang bangsa Utsman
ringkes alama ing atase perkara ya sulu kang gampang apa hifdhu ngapal lemah watan do bitulan dadi kagebak apa alqiraatu wacanan bihi lan ma Panadoro mongko padha ningali sapa ngake ilama maning wong istihara kang masyhur sapa man fisikoti lan sikoh wal amanati lan amanah wa tulil umri lan suwene umur suwene khidmah fi mulazamatil qiraati ing dalem netepi qiraah wal ittifaqi lan cocok alal akhdi ing atas sing alap anhu saking ikilah ma ruya atau ma yasulu khifdu fa afrodu mongko padha ngijekno sapa ulama mingkuli misrin saking saben-saben kota bacane misrin nggih mboten misra karena ini bukan alamiah untuk kota tertentu. Netepno imaman ing imam wahidan kang siji. Walam yatruku lan ora ninggal sapa ulama ma'adzalika sertane ifrad mingkul di misrin imaman. Ora ninggal naklama ing nukil perkara kana kang ana iku alih ing atas ima sapa al immatu pira-pira ulama ghairu haula kang saliyane sabah minal qiraati sing pira-pira qiraah walal qiraati bihi lan ora qiraah bihi kan ma'ruf ya. Qiraati Yaqub wa jenenge qiraat Yaqub wa bi Ja'far wa Syaibah wa ghairim lan yane kabeh. Pun kula terangno nggih kanca-kanca sing nekuni sab'ah atau yang ndak nekuni sab'ah tapi biar tidak asing dengan istilah-istilah tenggene sab'ah. Ya kula terangno nggih, misale sab'ah sing terkenal mawon kan Asim nggih. Asim misal. Asim kita meriwayatin apa? Hafaz. Berarti napa hafaz? Asim. Sebelum ini ada orang namanya Abdurrahman As-Sulami, kan? Abdurrahman As-Sulami. Nah, an Asim an Abi Abdillah Abdurrahman As-Sulami. Terus mriki wonten Utsman. Nggih, Utsman bin Affan ya. Atau Ali atau Abdul bin Mas'ud. Terus mriki nembe Rasulullah. Berarti tokoh pinten Asim. Gangsal kan? Gangsal atau 4 ya. Kalau ngitungnya dari Asim berarti namung Asim Abdurrahman As-Sulami. Terus pinten? Utsman terus Rasulullah atau kita ngitung dari Hafaz Asim terus sinten Abdurrahman As-Sulami Utsman Rasulullah rungokno tenan. Nah ketika Rasulullah ngaji rungokno gitu ben sampean ngerti gampang ketika Rasulullah ngaji itu yang mendengarkan kan ribuan tapi faktanya kayak ngajimu mbek Utsman ya sebutnya Utsman saja. Ketika Mbak Arwani ngaji itu yang ngaji kan ribuan, tapi mungkin kamu ngajinya hanya sama Mbak Nur Mutakin atau sama Kiai Halim atau sama Gus Najib. Jika menyebut satu itu pilihan dari yang kebetulan punya kenangan dengan Anda, kebetulan yang kamu tahu. Nah ini di disiplin ilmu itu penting sekali. Jangan sampai Quran itu tidak mutawatir gara-gara kamu bilang guruku itu Mbak Arwani, guruku Mbak Munawir. Pertanyaannya adalah Quran itu tidak boleh diriwayatkan personal harus apa? Masih harus mutawatir. Justru masalah kalau kamu menyebut 1-2 ahadi kan, karena terus iya Quran kok sing roh wong siji loro, sing roh kudu harus jamun kasir, harus kelompok bes. Nah, penyebutan satu itu ya karena kebetulan kita punya kenangannya dengan orang itu, paham ya? Atau kebetulan kita ngaji dengan orang itu. Mosok Nabi mulang Utsman tok, sahabat kok bareng level sahabat kok yang disebut hanya Utsman. Sampai diarani khot napa? Utsmaniatur. Kan yo aneh, mosok sing dulang Kanjeng Nabi mau Utsman. Nah, ini pengertian seperti ini supaya kamu tetap tahu bahwa semuanya itu sebetulnya kelompok besar. Jadi penyebutan Utsman itu mewakili, no? Nah, lagi-lagi terus disebut sab'ah sama juga mewakili masa rawi Quran yang masif, yang umat Islam jumlahnya puluhan ribu, kemudian rawinya hanya 7. Sing liyane kuning diwae kan cara-cara liyane kuning. Jadi ilmu itu harus dianalisis pakai analogi umum, ya, pakai analogi umum. Ya cara zaman kita cilik itu nak bapakmu anak 5, terus yang baru wali. Kabeh tanggamu juga bapak Ali. Nanti kadang-kadang suruh junakal, aku udah dianggap anake. Jadi itu ya mergo itu ya korban apa? Korban terlalu sensitif. Jadi yes ngono kira-kira. Ya NU ya sama. NU ya cara wong sing ora sejarah akeh pendirine ya mulai Mbah Hasyim, Mbah Wahab, Mbah Asnawi Raden mriki iki sedanten kata. Ya tapi wong akeh roe sing direkno napa? Mbah Hasyim. Ya sanad wong akeh tapi kuwi aja goblok nemen-nemen mosok jenenge Nahdlatul Ulama kok wong sitok kan ya ora mungkin ulama iku jamak. Ya maksudnya nak goblok di aturan sithik lah maksudnya aja.
Ya padha misale kowe duwe mbah pahlawan terus mbok sebut seakan-akan mbah tok sing pahlawan. Sing berjuang sak Indonesia dul-dul. Ora mbahmu tok terus kowe menyebut mbahku tokoh nasional pahlawan. Mbah tok ngadepi londo ribuan ya tuntas. Ya kira-kira ngono kamane. Nerangno kowe mergo angel agak gawe kias-kias kuwi. Lah sampean muridku ini kan ribuan. Sampean sing ditulis ya sing paham tok. Ngene-ngene iki ra ditulis. Hilang, wis agar bangsa kere melarat, gak paham, hilang. Kuburane tanpa napa nisan. Nah, itu kan hilang. Akhirnya kesane iku muridé Mbah Munawir Mbak Arwani. Mbak Baru Arwani kesane ya gara-gara tadi orang menyebut itu pasti yang terkenal, yang sukses. Wong ra sukses iku ora usah disebut. Ngebeng-ngebeng buku ngoten kira-kira. Tapi jangan katakan hanya itu. Karena kalau hanya itu nanti merubah teori ilmu bahwa ilmu itu harus mutawatir. Mutawatir harus jam'un katsir, harus kelompok besar, harus kelompok banyak. Makanya kalau suwun ngomong sing goblok lah melak-melok ngaji supaya riwayat kebenaran itu hadits tawadhu. Riwayat kebenaran itu adalah model sing mainstream, model sing masif. Kayak ngomong kan rata-rata ya iso maca kitab, tapi ngerti sing apik piye, sing gampang nyepuro. Iku sing bodoh sing ra iso nglakoni wae ngerti. Misalnya orang dia kok temperamental, jenis sing apik gampang nyepuro, cuma jenisku ra iso. Nak ngempet dadi udun misalnya. Tapi dia ngakoni kalau kebaikan masif itu wal yafu wal yasfahu. Kelegowonan mengampuni. Tapi kalau ilmu ini hilang, maka orang akan masif menjadi temperamental semua karena tidak dengar lagi ilmu memaafkan itu baik. Jadi ilmu itu tidak harus kamu bisa melakukan, tapi riwayat itu nggak boleh dirubah. Ya, riwayat itu nggak boleh. Kayak ngeten nih misalnya contoh gampang, contoh paling gampang. Wong nak diutang, itu kewajibannya nyaur. Sing diutangi nak iso, itu ngekei waktu atau mengibrokkan. Wa ingkana itu usrotin, fanaziratun, itu etika. Terus kedua, utang yang dibenarkan Islam itu nak memang mati atau bojo mati lagi oleh utang. Utang krono kebutuhan, orang berdasar selera. Nah utang berdasar selera itu diharamkan syariat dan Allah tidak akan ikut nyaur. Jadi kalau utang sesuai aturan syariat bereso nyaur, Allah sing nyaur. Ya, misalnya Hamdani ini mati, nara utang kang Ali beras 2 kilo itu mati. Iki mesti pangeran nyalano Ali nara ngutangi. Nara iso nyaur misalnya mati tenan kok sing nyaur pangeran. Mikael yo seneng ae kan gak akeh-akeh nyaur beras apa 2 kilo. Tapi saiki wong utang, iku berdasar kualitas kancane. Paham Pak Mukhlis? Berdasar kualitas kancane. Misalnya Ali Mbak Hamdani kan yang pondok-pondok melarate. Suatu saat, ya nganti saiki maksudnya misalnya gitu. Nah suatu saat misalnya Hamdani ini jadi gubernur. Amin. Oh doa. Rusak. Kira-kira enggak, misalnya zaman pondok melarate kan utang mau piro Pak? Piro kan misalnya utang? 100.000, 200.000 kan. Nah, ini loh contohnya ulin, saya kan jadi mantunya Nur Iskandar, Pak Nur Iskandar. Ini kan alumni BG, saya jadi mantunya Iskandar SG, jadi pengasuh Asidikiyah. Uang kan gak mungkin, sampai pengasuh Asidikiyah kok utang 100.000. Akhirnya pelaporan buat naikkan. Utangnya 10 juta. Itu berdasar kebutuhanmu, berdasar delok reputasi konco. Itu utang nafsu, itu pangeran Ranyauri. Kayak aku misalnya, kenal Pak Mukhlis. Masa utang jok nukokno keri, yo pantesnya jok nukokno Innova. Tapi ngono iku utang lama. Utang berdasar sing diutangi. Ya itu paling bahaya dalam hukum pertemanan. Nyalon. Ya orang ngono. Jadi utang saiki iku berdasar kualitas teman. Mergo ya mana Kang Ali? Kanca padha melarate. Terus saiki pengasuh AS300 kene Jakarta utang 100.000. Wonge numpuk. Ora sumbut. Lah iku sing utang lama iku. Kayak aku wali barang iki digambar wong asli. Kowe ndek kanca padha melarate, padha gobloke bareng sing sitok dadi wali. Kowe ora ngarah njaluk swarga ndek-ndekan, njuk ngancani iki. Padahal kowe TK, malam TK iki swasta. Hubung kanca aku bature ini swarga. Iku berdasar kualitas teman. Lha iku kowe nek ora iso nyaur iku pangeran ra tanggung jawab. Mergo salam diri, tidak utang yang dibenarkan syariat. Aturan mubayat wa in kana dzu usratin fa nadhiratun ila maisara wa anta sadaqu. Mergo yo mau kan, misale kula niku melarat, biasane beras 2 kilo seneng, duit 100.000 seneng, ketemu kanca melarat saiki dadi gubernur.
Sakjane untuk memenuhi kebutuhan keluarga saya hari itu mau butuh duit 200.000 tuh. Iku nak kanca kurang utangi mesti disalahno pengira. Nagih kalau disalahno. Cek medhite gubernur kok nagih duit 200.000. Rata-rata wong naikno plafon gak kira-kira. Plafon utang, plafon padha misale kancane kok mesti RT gara-gara kanca gubernur oh dadekno bupati lha. Biayae tak nyalon bupati. Masa di kanca gubernur dibiayai jadi RT. Lha iku bahaya dalam hukum sosial. Mane Bapak Riyen sering pesen mbek kula, ngelola wong gedhe ku gampang, gak wis wong liya, sing ribet ngelola wong seneng. Wong dhisik kanca mlarat, gobloke pancet bareng di kanca gubernur koyo ndekne sana jadi gubernur. Padahal Kabupaten Biro Jawa Tengah ora roh. Padha kan ade kroni ketua PBNU sawangane iso mikir NU secara nasional. Mergo perkara kancane ketua PBNU. Lah nek kancane Hamdani ku mau jangan-jangan dia ngerasa ngalim koyo aku. Iku ya ribet to. Ribet. Kowe nak ndelok wong sugih-sugih terus gawa kanca zaman melarat. Iku nak nyentak pembantune sing sugih koyo sing duwe. Wis terlambat goblok wis wae lunga padahal dene ra melok di mobil. Mau perkara kancane sing duwe mobil. Lah kelakuan ngono iku enggak dibenarkan syariat. Kelakuan ngono iku dan itu harus dianalisis. Lah kira-kira ngono kowe paham kok nak bab utang kan do ahli utang kabeh. Nah, ning ilmu ku yo mirip ngono iku. Ning ilmu yo mirip ngono iku. Orang itu hanya terkait sama yang terkait, bukan terkait sama yang lain. Nah, berhubung ngono berarti kowe terkait Utsman karena kebetulan ngajimu mbek Sayyidina Utsman. Ngaji mbek Abdurrahman As-Sulami ya kebetulan. Ngaji Asim ya kebetulan. Tapi jangan katakan hanya ini sebagai ulama Quran. Karena begitu nanti jumlah Quran itu ahadi, periwayatnya personal. Padahal syaratnya kebenaran masih harus diriwayatkan jumlah yang besar. Mulane wong Islam ku buang gawe sang ngandel kula mun. Ampun bantah mun ngandel kula. Paling gak sementara sampai ke alim koyo kula. Kowe nak ngaji wong Islam ku ketara bangga. Salat ning Sragen, imame cek ormas sapa wae. Iku ya macane Fatihah. NU ya Fatihah, Muhammadiyah Fatihah. Ormas-ormas sing kira cocok ku macane yo. Ora kok pepeh kene musuhan mbek ormas iku, kene Fatihah ormas iku Fatihah kene tak gungguhe lah. Tetep Fatihah. Ormas-ormas yo kok rukuke sitok tak aku tak luruh ben beda ora. Kebenaran butuh masif. Ora oleh wong sing roh rukuk sitok NU tok. Kok nak liyane rukuk telu malah iki Islam model opo kok rukuk telu. Hanya karena setiap kebenaran bentuknya tidak masif. Semua kebenaran, bentuknya harus masif. Cocok tidak cocok, bentuknya harus masif. Dan kita ku syukur. Makmum ormas yang kena cocok, ya Fatihah, surat, rukuk, isito. Bariku iktidal, bariku sujud di pinggindo. Hanya pengecualian, ngomong semikir utang terus salati lali. Itu pengecualian. Tetapi itu kan kasusnya kasus lali. Kenapa? Lali. Bagaimana nanti makmum. Waduh, tak kau ini kok waduh. Duit masjid orang kebayar. Kasih makmum sing di toko bangunan jadi entek ini tertekan secara psikologi. Jadi ini ono kiai bangun pondok utangnya akeh. Iku rawani jamaah mergo sing ngutangi iku teko ning masjid iku. Ya lagi cerita. Padahal ora utang pribadi lho utang. Lah walhasil itu bolak-balik sesuk sing ngutangi ku matur. Ya iku kula teko badine bro, masyaallah alhamdulillah. Ya itu rawani jamaah mergo sing ngutangi iku teko. Mulane kiye aja pati diutang mergo kok ruwet. Misale koyo ngene iki kula diutang Kang Ali sing ngaji agak wani. Ana kok mboten purun diutang ruwet napa? Ya ditakdir ora apa-apa nek iso aja lah napa ruwet. Nek kowe ora apa-apa cilik ora apa-apa. Cara jatuh ya ora ngefek napa? Nah, dadi eling-eling ya. Jadi sampean nak takok kena apa riwayat Quran kok kudu mutawatir. Bayangno misale tiap ormas carane salat beda. Kayak apa tersiksanya kita? Wong paling bodoh terkenal paling bodoh ning kampung nak salat dhuwur 4 rakaat. Profesor ya 4 rakaat. Sing milih 01 ya 4 rakaat, milih 02 ya 4 rakaat. Seneng lah artinya karena kebenaran ini masif kita iku seneng. Tapi nek kebenaran gak masif kene yo melok repot, napa? Kene melok repot. Nah bayangno nek iku terjadi ning Quran. Qur'ane wong Maroko ngene, Qur'ane Indonesia ngene, India ini kan yo bingung kan ya. Hanya karena dulu-dulunya riwayatnya tidak masif sehingga tidak ada konsensus publik untuk menentukan pilihan kira. Paham ya?
Wis kira-kira dong ya. Nah, kok pinter sih, pinter. Alhamdulillah. Lah anak ngono diarani sab'a iku mau istilah tok. Mosok murid Nabi mau 7. Mosok rawine mau 7. Dong ya. Ngono kok angel temen rangno kudu sampe kene mubah. Amit tenan rangno kowe. Aku iki sering ngono takok. Iki maksude sab'a wis ora bakat alim iso takok ruwet. Ngono koyo rai-rai ini nerangno wis kudu mubang. Nanti kene kesel lho. Dong ya. Dong ya. Jadi kebetulan hadis ya padha. Sebetulnya ilmu ini ilmu umum. Di ilmu hadis an Abu Hurairah. Itu jenenge waqi'atul hal. Ya mulane wong kudu ngaji usul fikih. Usul fikih itu tahu analisisnya. Fal qaulu fil ahadits as-sahihah. Waqi'atul hal atau waqi'atu ainin. Misalnya ngeten ya, Rasulullah kebetulan ketemune iku Mu'ad. Ya Nabi mesti ngendikane ya Mu'ad inni uhibbuka. Fakul dubura kulli sholatin to fala tada'anna dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Ya Mu'ad, aku iku seneng kowe. Kata-kata Nabi jelas ya Mu'ad inni uhibbuka. Terus kowe misalnya sok-sokan alim, tapi jelas goblok lah. Terus kowe muni ngene, hada Mu'ad rajulun khassahu Rasulullah bil mahabbah. Ya gendeng kowe. Ora temo goblok gendeng. Dadi sing disenengi Nabi Mu'ad tok. Ora ana hadis ya Abu Hurairah ini ugi buka sing ana ya Mu'ad. Umar gak mlebu, Abu Bakar gak mlebu, sarap taubat nonton yakin taubat. Iku jenenge waqi'atu ainin kebetulan di konteks hadis iku sing ngaji pas iku Mu'ad. Ya akhirnya Nabi ngendikan ya Mu'ad. Tapi itu tidak mengurangi dan tidak mengganggu bahwa semua sahabatnya Nabi semuanya adalah dicintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi lafaz disebut itu tidak jaminan mentaksis. Kadang waqi'atu ainin apa waqi'atu ainin. Memang saat itu yang terjadi seperti itu. Padha Rasulullah dahar kurma. Rasulullah dahar zaitun. Rasulullah dahar apa di Mekah. Iku jenenge kutu tilkal balad. Nabi dahar makanan yang menjadi kekuatan tren atau model makanan di Arab. Mulai Imam Syafi'i ngendikan wajib zakat itu kuti ahli barat. Orang ngikuti apa sing tahu didahar Kanjeng Nabi. Nah saya kok melarat Indonesia terus mbok zakati kurma penuntune do linu tapi yus beras iku malah mules kabeh malah. Mulane digenti apa yang didahar Nabi di Mekah, Mbak Imam Syafi'i disimpulkan itu jenenge kutu balad. Dan saiki disesuaikan sesuai negara masing-masing. Lah nek nyesuaikan ning Arab ya saiki rong Jumatan, ngenteni kok jam 4. Mergo nyesuaikan Arab. Nah jare Mbah Mun, nak bodho niku ya sing rada ilmiah. Jare Mbah Mun aku yen. Ana wong sok-sokan wali tapi ra wali. Nak wali tenan ra apa-apa, sok-sokan wali tapi ra wali. Bareng setengah siji bubaran Jumatan Pak Mukhlis ditakoki. Mbah ora Jumatan, aku bar Jumatan nang Mekah, Jung. Dari Mbah Mun cerita. Wali kok bento ya. Setengah siji nang Mekah iki setengah 09.00 ora ono Jumatan. Nak bodho niku ilmiah sithik misale engko cung aku Jumatan nang Mekah. Nak muni engko rada pantes, no. Muni wis bar. Setengah 09.00 sudah sik ngopi, Mbah. Mergo kene iku terpaut. Dong ya. Jadi kena bodoh niku sing ilmiah. Lah ngene wong desa sing ngandel iku wali nek Jumatan ning Mekah. Ditakoki kalimatnya muni wis bar Pak Mukhlis. Mbah ora Jumatan. Aku wis bar kalimatnya iku ana kata bar iku samare kasus iku kata bar iku. Aku bar Jumatan ning saiki setengah siji ning Mekah kira-kira. Setengah 09.00 ya. Kacak patang jam pinten? Setengah 9. Nah, setengah 9 yo cleaning service cek ngresiki Ka'bah cek ditoto, sound sistemnya cek dites. Lah nek bodho niku ya nek utang bodho niki sing pinter apa? Misale santriku akeh pembangunan kok ngadat iki piye. Ngomong Gus Nudon niku wajib, mulane ra usah tur bae. Oleh Pak Ulil. Oh, ini uang. Sampai akhirnya orang yang mergo anak kiai ini mergo mantu, sing jalur pintas ku mantu. Paling cepat.
Ini itu Pak Mulis, menantunya Pak Iskandar jadi kiai tenan, tapi dibully konco-koncone. Paling rusak aja, jadi kiai ketemu konco aku rusak. Senjileng-eleng aku zaman dhisik. Rusak. Ketemu seudon berdata aku rusak. Iya. Seudone konco kan berdata, wong duwe. Nak wong jobo seudon kan tanpa data. Nah seudone konco iku seudon berdata. Apa? Untungnya padha wae, dadi akhire padha rawan dibuka wong padha wae. Ya eling-eling ya, jadi sampean ben ngerti kanca-kanca sing fanatik sab'a iku ngerti ya, sab'a iku mu'ibaratun anil tausiah, anit tausiah. Karena gak mungkin ketika Rasulullah mau Quran kok mendengarnya hanya 7. Kemudian setelah itu rawinya 7 lagi sampai kita 7 enggak. Mosok muridnya Mbah Munawir Mbak Rawan itu kan bukan mungkin. Cuma yang kita kenal beliau ya sudah kita nyebut beliau. Dan kenangan kita semua dengan beliau ya sudah. Mosok muridnya Mbah Karim Lirboyo mau Mbah Mun. Dan kenangan kita ngaji sama Mbah Mun ya kita sebut guru kita Mbah Mun. Muridnya Mbah Karim Mbah Mun. Karena itu yang punya kenangan. Tapi muridnya ya ribu. Ya sama kenangannya kita ngaji sama Mintoriki Utsman. Paham ya? Setelah Utsman Mintoriki Abdurrahman As-Sulami. Setelah itu Mintoriki Asim yang meriwayati ya, terus sampai kita misalnya kita akan punya sanad semua ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya sudah kira-kira gitu. Lalu paling gampang. Ya paling nopo analogi paling nopo paling gampang. Mulane kata tenggene fatwa-fatwa kula niku mboten jarak ya. Tapi bakat soleh, ora jarak lang bakat soleh. Kula niku anggere tanggal Arafah ya jonut, mbok nut ya kena ora ya kena. Padha mergo aku pas ngakoni iku ora berdasar ilmu ya ora berdasar referensi, berdasar insting kesolehan. Wah sing ngene kok angel. Berdasar apa? Naluri kesolehan. Pertama ya rasa takbir-takbiran, cuma wong soleh kan dibakat ning sampeyan wong soleh ku apa itu. Iku walhasil iku kok ora enak maksudnya yaumul Arafah kan yaumun sing mujabud doa. Kok ora enak misale Arafah kok turu pokoke ora enak wae. Ora enak wae. Walhasil bar dhuwur iku itikaf. Nggih teng ngene pondok kula kadang tersaryane Bapak itikaf maos Quran. Mboten donga klenik yo akeh mboten wis macam maca Quran iki. Soale normal kadang nggih sinau. Ya perlu dicatat, tirakat lho mboten sinau nggih maos Quran. Ya arang-arangnya jalukane aneh-aneh. Walhasil itu ya nyaman ae ketika ning Arafah iku wukuf kita ikut nopo wukuf. Wong al-ardu ardullah cara Allah melihat Arafah di Indonesia wis padha wae mergo nazarullah tidak terbatas. Terus ning atiku janggal. Apike iku bar dhuwur kan yaum Arafah kan dimulai bakdo dhuwur. Tapi pertanyaannya habis duhur versi kita apa versi sana? Nah, versi sana kan kini itikafnya berarti jam 4. Terus malaikat itu ngikutin ngitung wong muktakif ning Arafah berstandar Mekah apa Indonesia. Ya kepikiran iki cerita naluri kesolehan ning cerita naluri. Tak jajal baru duhur. Tapi mesti kepikiran apa apike jam 4. Bareng tak jajal jam 4. Nurani ku berontak. Yo ora ya samane wong kowe wong Indonesia ya berzuhur wae, itikafe baru kowe ditegir wong apa? Jalan anak nuruti zuhur anak Arab, zuhur kita jam 4. Ya ora. Engko subuh jam piro? 10. Lah ngajak sesat bareng. Kabeh ngaguran. Nak kabeh ngaguran Mekar sesat kabeh perkarane apa? Subuh berarti jam piro? Jam 09.00 ya piro? 09.00 ya? Nak zuhur. Ora kacak patang jam. Jam 4, jam 5 ya. Wah, ya ruwet. Singkat cerita kalau nanti buat jarang mau kitab wali-wali. Ternyata wali sak dunia itu dua adat takrif. Takrif itu tidak ikut haji tapi memperingati Arafah. Aku mau coba seneng. Padahal aku sedurunge maca tak lakoni. Malah aku cerita nak pe wong soleh tenan sih di insting kesolehan.
Ya maksudnya ngenyek wae dia cerita wae. Cerita ben ngenyek wong ora bakat saleh ora di insting kesolehan. Nek ora diwamuk dikandani ngono ya ora ro. Ruwet wae intine ruwet. Karena kene iku cara naluri kesolehan niku ya Allah sak donya wali-wali abdal aktab sak donya kabeh donga ning saat itu. Berarti jam itu jam sing luar. Melok lah melok nang kene melok. Perasaan itu mesti. Mesti cerita perasaane wong saleh mesti. Ana sing tau ngono ta urung? Ya, berarti orang saleh kabeh. Pasti perlu ditingkatkan apa? Kesolehan. Foto, arep-arep buka mergo. Maksudnya kan ana fatwa resmi berarti gak krana insting kan fatwa resmi nak foto dina 9 iku nglebur dosa, ngrasa dosa akeh melok kan ngono. Jadi semangatnya kan mergo ngrasa dosane akeh. Tapi perasaan kita itu kan kayak ra enak lho. Mosok pas sak donya itu. Meskipun banyak ulama juga yang fatwa niku bid'ah, tapi sing darani bid'ah itu mergo enggak siap kalau seperti itu jadi syariat. Tapi kalau ada orang punya rasa seperti itu dan ibadahnya normal, ya monggo mawon karena barengno rasa Arafah, barengno rasa Arafah dan setiap daerah harus disesuaikan dengan daerah masing. Ya logikanya gampang tadi. Kalau kita menyesuaikan Arab Saudi berarti bukamu jam 10 bengi, ya repot. Paham ya? Mulane wa ma arsalna mir rasulin illa bilisani qaumi. Kalau kita orang Indonesia ya sudah anut fatwane Imam Syafi'i disesuaikan negara masing. Misalnya kutul balad kita beras zakate nggih. Beras, sedekahe ngangge. Misalnya dulu Rasulullah sedekahe nganggo dinar, dinar itu uang emas. Terus kowe mau sedekah mergo duweku rupiah, Rasulullah sedekahe mbek dinar ya ruwet. Pak, terus petani mbok sedekah jubah ya bingung petani ini tak nggo apa. Ape nganggo kok dianggap kiai kan yo ora wani nganggo. Wis ke wong Indonesia sedekah hem napa? Nabi dhisik sedekah nganggo dinar ke Indonesia sedekah nganggo rupiah. Lha kok Nabi kan seneng dar akit-akit semacam keju susu kering. Nanti saya kayak susu kering kayak keju jadi lebus. Ya ruwet. Kalau sering ditamu desa, karepku yo engkek nek tak suguhi sing rada apik ben tau mangan. Jebule malah, Gus ngeten niku kula kudu muta-muta. Tugo itu welo iku entek telu ora murus. Kayak keju sithik ku murus. Ya kene kan akhirnya dadi kiai iku bingung ora dihormati karepku ora wong desa, kancaku zaman mondok ning sarang mumpung dolan tau mangan keju dereng tak kei. Karepku iku ya menghormati. Jebule malah murus. Wah, sugoi telo ndak telu Kak. Murus. Ah, weteng Jawa tenan. Ya kira-kira fatwa yo util. Lah nek delok ning hadis misale syariku au gharibu. Nabi itu posisi ning Madinah. Iku nak ngendikan, "Cung kowe nak nguyoh, iku aja sampai madhep Ka'bah ya aja membelakangi." Ya karena Nabi di Madinah ngendikane wis kowe madhep ngulon utawa madhep ngedan. Karena di Madinah dengan cara itu tidak menghadap kiblat, tidak mungkuri. Tapi nek ning Indonesia malah pas. Nah, misalnya hadis iku mbok waca ning Indonesia kacau kan? Cung kowe nak nguyoh iku dawuhe Nabi sariku aghribu, nak marah madhep ngulon ya madhep. Wah, ya. Wah, kudu di pondok meneh ya. Iku nak dadi khatib tak lorot yakin. Jadi kabeh hadis itu disesuaikan karena mau ndak mau. Mulane kula nate dikandani ulama top. Kira sebab Indonesia. Sebabnya napa iki? Mergo Indonesia iku ana mirip Arab, iku padha-padha diliwati khatul istiwa, garis khatul istiwa. Sehingga ada model tulu samsi matahari terbit. Ada model hurufus samsi matahari terbenam. Jajal ke maca takrib ning gone kutub, nak ra diguyu muridmu. Waktu subuh nak srengenge wis metek iku entek. Waktu asar nak srengenge wis surup entek. Jare murid-muridku, guru ngomong srengenge niku ora ono, Pak. Mbok bakas. Waktu zuhur zawalus samsi srengenge nek tengah terus mulai rodok ngulon lingsir srengenge ora ono Pak, Bapak bukas.
Lah ning Indonesia itu diuntungkan kita maca takrib itu surah gambaran itu masih ada. Ana tulu usamsi, ana zawalus samsi, ana hurufus. Nek jajal ge ngorek kitab ning gone kutub. Sing ngaji wong suku Eskimo soe wong ngaji. Qala al-musannaf rahimahullahu taala anhu. Wa awwalu zuhri zawalus samsi. Wah kasar gini, kemudian templengan kabin, sergi gini di. Terus wa akhiru waktil asri hurubus, sergi gini lagi. Ya jadi ngaji, soalnya hasil kalau suwon kebenaran harus kesimpulan yang ngaji saat ini nabo kebenaran harus diperjuangkan secara nabo masif. Lalu kalau seneng, mbak wong Indonesia kalau seneng. Wong paling goblok, ora ro nahwu, ora ro sorof. Niku macane Quran ku bener. Mergo memang riwayatnya tunggal. Saya ulang lagi riwayatnya tunggal. Niku tiang Timur Tengah ku kagum mbek Indonesia. Wong Arab iku nak sing roh nahwu sorof ya sing alim. Nak wong Jawa gak, paling bodoh lah ya roh. Mergo dekne lak dihafalan iku tunggal. Gurune kerenge ra karuan, go pecut, go penjalin. Contoh gampang misalnya ngeten. Cah cilik utawa wong desa utawa wong tuwek sing goblok sing ora roh apa-apa. Iku nak maca ya at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Wong Arab sing ahli nahwu ngerti at-tahiyatu rafa mergo mubtada. Al-mubarakatu rafa mergo sifat. Sak teruse sifat kabeh. Mulane sifate rafa nggih melok napa? Rafa. Wes ngono. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasul. Isime anna ya pancen nasab. Rasulullah khobar ya rafa. Gua, wong Indonesia pinter kabeh, mergo nahune bener kabeh. Mergo hafalane yo iku. Nggih hafalane nggih iku. Rabbana lakal hamdu. Berhubung alhamdu mausuf ya mil'us samawati. Nek diwaca mil'u berarti sifat, nek diwaca mil'a berarti napa hal. Samawati nggih dojer jan mudhof ilaih. Wal ardi atafnu mudhof ilaih wal ardi. Kok nanti ditangkleti tiang-tiang Timur Tengah. Woi ahli Indonesia itu dari luhute jayidan. Tak takoki kena apa? Saya belum pernah dengar orang Indonesia salah anakku. Lah ukurane apa? Dari nek pas salat itu bener. Ya aku yang muni, iya alhamdulillah pinter kabeh aku yang muni. Wong darani pinter kan gak perlu diluruskan. Nek darani pinter gak perlu di. Nah darani goblok tak bantah tenan. Darani pinter. Artinya gini, kebenaran itu harus masuk. Ya kebenaran itu harus. Tapi kalau kita mentoleransi anak-anak kita, pas maca Fatihah Pak Mukhlis macane alhamdulillah, Rabbul alamin. Kita toleransi kesalahan itu. Terus anak ini suatu saat jadi imam ning Sragen atau anak ini suatu saat jadi imam ning Solo Tigo ning Jakarta. Terus jadi model baru dalam Islam ada pembacaan Rabbul alamin. Itu kalau kebenaran tidak nopo masif. Ti barokah masif jahiluhum wa alimuhum ghaniyuhum wa faqiruhum. Paham ya? Sing musuhan lho sing musuhan. Misale Kang Ali lagi mangklan mbek Hamdani. Ndekne tetep maca Rabbil Alamin. Musuhe ya maca beda partai, beda presiden ya tetep Rabbil. Ora kok pepe beda pilihan. Nek kowe Robbi, aku Robbu. Kayak cerita ana dua mubalek dari Usmat yang berbeda. Ini tapi urusan pidato ora apa-apa lagi. Kita assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rada engkek ditambahi taala. Sing kedua iku mubalek sing kedua iku beda ormas mek sing iki. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala wabarakatuh. Saking makele iku butuhe kembar. Ora cerita kan warahmatullahi taala berisi tok assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala. Bayangno iku nek ning Quran. Kaya apa? Ya dadi walhasil iku Said Muhammad kepen ngurusno kowe aja gemang darani hanya qiraah sab'ah karena itu bahaya kamu membatasi ruwatul Quran, perawinya Quran jumlahnya terbatas. Padahal ruwatul Quran harus jumlahnya besar. Dan besar ini harus sama. Lalu barokah ini ku alhamdulillah teng Indonesia ku barokah. Wis mau ya cocok ra cocok wis kabeh muni iya kana abudu wa iya kana nasta'in. Wis cocok. Paling bedane iku ana tarawih 5 menit, ana sing 7 menit, ana sing gaya khataman. Bareng gaya khataman sebeli bantah bang. Imami ngelingi inna rabbaka hakimun alim. Sing makmum gak trimo alimun hakim. Bareng bantah pun delok nak ra ngandel.
Padha amatire, engke-engkean apa? Maca Quran apa? Khataman. Bantah-bantah terus. Pertama iki apik diwaca Arab tok. Lah diwaca Arab tok tidak membatalkan apa? Salat karena kalimatnya masih kalimat Quran. Bareng bantahane serodok sengit. Delok tak ra ngandel. Lah iku wis batal salat iki mergo wong sapa. Tapi nak inna rabbaka hakimun alim dieling alimun iku tabanan ngono sik gak apa-apa kan sama-sama kalimat. Meskipun kalimat itu tidak di ayat itu. Mergo resikone wong apal kan mengulang lafaz yang pernah ada. Mulane kados kula nu niteni, salah wong apal Quran mubalek nih, kiai sing pidato kula niteni. Nak salah wong apal pasti ada pola lafaz yang sama. Sak kliru-klirune wong apal itu nak salah pasti ada lafaz yang sama. Kebetulan enggak di surat itu saja. Tapi pola lafaz itu ada maksudnya. Tapi nak wong rapal ya salah tenan, ora salah main-main. Terjun bebas ya. Paham? Wis mesti ora kok mungkin, mesti teoriku ora ngarah salah sebab iku. Survei membuktikan salah wong apal. Misalnya ning juz 1 kan waqula minha rogodan haitsu itu. Maka nek juz 8 faqula min haitsu. Kadang terjadu-gadu juz 1 di talfek ambek juz 8. Tapi pola itu kan ada. Ngono, maksudnya pola itu ada. Iya ning pas surat itu salah kan? Kalau misalnya huda wa rahmatan lil muhsinin, kadang lil muttaqin. Ini pasti yo tahu lil muttaqin, yo tahu lil huda wa busyra lil mukminin. Mulane mulai plengaan iku. Sing tok lil muhsinin, sithik lil mukminin. Tapi saya pastikan nak wong ngapal Quran masih polanya itu masih ada, meskipun tidak di surat itu salah, tapi pola itu masih ada. Jadi sekamane wati ini diakhiri wal asli lah, tetap paling gampang. Wati ini wal zaitun bareng ilal ladzina amanu wa amilus sholihati. Dari makmum mewah ini Quran model baru. Kepalanya watin, akhirnya karena enggak ya setugale ida samsu kuwirat, itu kan mesti kadang diterusno sing ida samaun fatar. Bareng ya yual insanu innaka kasihun wa ya maghurraka kasihun. Kayak gitu karena polanya ada. Ya yual insanu maghurraka bi rabbikal karim, malah innaka kasihun. Dari murid. Ya mereka titenane pola itu memang ada ya yual insanu sing maghurraka ono sing innaka kasihun. Tapi nak salah wong rapal. Wah, kacau tenan bener. Utekku wis radok. Kan kene ora biasa salah nemen-nemen. Cara bapak bisa aku pinter bareng Quran pidatomu dadi goblok. Bapak kan Qur'ane luwanya. Bapak dulu kalau nasihati saya itu ngene, "Jong kowe hafal Quran nganti kowe hafal Fatihah." Man kula dalil napa mawon spontan nang itu iku iso. Mungkin ijazah bapak, "Jong kowe hafal Quran kowe hafal Fatihah." Jadi mesti kelirune wong hafal. Ya wong mesti keliru aja jenenge wong. Tapi pola itu masih ada. Tidak kelirune wong ora. Rusak. Ya kan misalnya inna rasulu rabbil alamin di sebagian ayat itu inna rasula rabbil alamin. Jadi akhirnya jadi ilmu nahwu. Rasul itu masdar. Ngono ya. Rasul itu nah trennya bahasa Arab kalau masdar itu bilafdin wahid apa? Jadi boleh kamu mengatakan jaa rajulun adlun, boleh jaa rajulani adlun, jaa rijalun adlun. Mereka wa na'atu fi masdarin katsira faltazamul ifrada wa tazkira. Jadi masdar itu bentuknya apa tunggal. Jadi satu orang ya ana durbun misalnya, nahnu ya durbun, huma ya durbun. Nah itu Quran pakai inna rasulur rabbil alamin. Padahal itu isinya Musa dan Harun. Paham ya? Tapi tanpa alif tasnya. Tapi ada ayat yang inna rasular rabbil alamin. Tak pemikir ngono mesti. Oh, semaan Pak Ayu ya, karena itu sudah ghalabat alaihi ismiyah, sudah diismiyahkan. Kalau sudah diismiyahkan berarti dua ya harus bilang dua. Kalau satu ya satu. Makanya di Quran dua-duanya pernah dipakai. Makanya kalau Imam Sibawai kagum Quran itu dari sisi itu. Quran pernah ngendikan inna rasulur rabbil alamin untuk Musa dan Harun, juga pernah ngendikan inna rasulah rabbil alamin. Jadi masdar itu boleh. Malah kalau anak kula namanya tasbihan sedanten. Sing wedok lang ya tasbihan, mboten usah tasbihah pakai tak. Karena bentuknya apa? Masdar. Masdar itu bilafdzin wahid. Lah kayak gitu kan tapi serah kelasmu lah sinau nganti.
Dia mau cerita, bersama kali ngaji ilmiah, jadi tak angkat harkat dan martabat, no? Tahu harkat dan martabat. Nah kayak gitu, nak wong salah. Ya misalnya cerita Nabi Musa baru kan dibalain bolak-balik. Itu ya gitu dulu. Inna Rasulullah Fa'tiya Fir'auna Faqula, kadang Fa'tiyahu, kan ada Fa'tiya Fir'auna, sebagian surat itu Fa'tiyahu. Ini kan ada. Pengasuh kan ada Fa'tiya Fir'auna Faqula, ada yang Fa'tiyahu. Yo. Ojo budana lho, ojo pepe. Kan ada Fa'tiya Fir'auna, ada. Eleng ora dan. Ya ada ya? Oh ada berarti. Nah kayak gitu. Engko nek wong apal iku mesti sing wayahu terusane sing Fir'aun ngono. Jadi terusane kombinasi. Dan itu mungkin karena hafalan kita banyak. Bisa jajal misalnya itu samsu qira atau idan nujumu kadarat ujug-ujug fa idza ja'atis sakha. Bah waya tomatul kubra mbocok. Utang jatuh tempo seruwet. Tapi polanya orang hafal pasti ada kesamaannya. Pancen ya ono tenan fa idza ja'atis sakha cuma rawaya iku ngono. Tapi kan memang ada betul napa? Dong to iku. Kira-kira ngono angel temen terang napa kowe. Ya tadi ngaji hari ini diketahui nama sab'ah itu namung napa istilah. Jumlahnya tidak harus 7. Makanya terus kados Mbak Rawani ketika nulis sab'ah ditambahi qiraah napa? Asyra, qiraah arba'ata asar. Nggo nunjukno bahwa jumlah 7 itu hanya ibaratun anit tausiah. Ya napa ibaratun anit tausiah. Ben pembacaan Quran luas. Tapi luas wae berdasar riwayat. Buktinya apa? Ada qiraah sab'ah. Nyatanya polemik dalam Malik yang ma'ruf hanya 2. Malik Yaumiddin bil Maddi sama bil Qasri. Yang lainnya itu riwayat syadzah kayak Malaka Yaumiddin itu syadzah itu enggak masuk. Tapi apapun itu enggak sampai 7. Paham ya? Enggak sampai napa? 7. Maksudnya pinter. Kulo jan seneng mulang iki. Kira paham lah. Dadi kok nak kira paham, nak nasibku apik ngene, nak nasibku apik. Wah, Gus Bak mulane kelas tinggi. Mulane aku ora paham, nak nasibku apik. Nak nasib elek, mari mulange bulet, mulane ora paham. Dadi wong iku ya saenake dhewe dipek menangi dhewe. Nak lagi seneng kiai, iku nak ndekne ra paham nyalahno awake. Utekku gak cukup. Mergo kiyaine mulange kelas tinggi. Iku nak lagi seneng kiyaine nyalahno awake. Tapi nak lagi seneng awake. Mulane iku metodologine gak pas. Orasinya ada ilmiah. Mulane aku ora paham. Padahal asline mergo gebleke. Dadi wong dipek menangi. Kayak bojomu merengut. Nek kowe sadar kan pancen yo kurang blojo tenan. Tapi nek kowe egois, gak taat mbek wong lanang. Wong lanang teko kesel-kesel merengut. Lah yen kesel ora entuk apa-apa ora diperenguti. Tapi orang itu kan cenderungnya subjektif, no? Wes saiki nak bojomu merengut, ke pertama pikiran nyalano bojomu ta nyalano awakmu? Iya, iya. Lho nek kon pancen salah tenan. Apa? Oh, tunggale wali Kang Ali. Ana wali ku salat lali. Lali tenan. Sujud ora barbar, tapi terkenal wali tenan wong. Iku sak masjid, iku sepakat masyhulun billah. Sujud terus eling pangeran lali Pak Mukhlis nganti ra ngadeg-adeg. Wong sepakat masyhul billah. Yo tenang. Sampai muridé sing ning safawal yo, yi sampun. Bareng dene takok yo, ka'ani ra'aitul jannah wan nar. Suwas. Akhirnya bariku rapat, ngapunten jenengan pun mboten sangi mami mati. Tak sujud mboten baru. Lho tapi wong iku terkenal wali. Karangane kitab kuwatah, kula kenal kan. Tenak kuwe nek lali. Iki utange pinten. Utange pinten iki kok ngantos njaluk pangeran ngantos. Jebule tenan. Rong dina male omahku disita. Lho. Dadi padha-padha sujud suwi iku ya tepak-tepak. Dan ngono iku publik ra iso dibodoni. Nak iki Gus wis aja jajal misale kalau ngimami lali, kula mek sampeyan mesti wong Gus nonton teng kula. Niku wis ora iso.
Kan pasar nggak bisa dibohongi, cara ilmu ekonomi. Pasar nggak bisa di. Kayak aku mau kitab salah, mau mesti keyakinan sabku lesan. Nah Hamdani ra ngalah. Nah une kacau. Padahal asline ya menungso kadang salah tenan, no. Tapi pasar itu kadang iya pasar nggak bisa dibohongi. Nase bae. Niku kula kenal, wong terkenal wali karangane kathah. Lha niku pas nyuwun sewu Kubela wafat ini Pak Mukhlis. Kubela napa sebelum wafat. Niku muridnya kanthi mangkel. Ya mangkel tenan ora mangkel. Nah, kaya kowe misale pikun mesti ele mangan, rokok, terus apa wae ora penting-penting. Ayo. Perkara sampean. Nyindir sapa? Gusti. Penyuwan. Iku kan bar salat zuhur. Iku angger bar salat iki mami muridé. Engko bar 10 menit. Coba ngaku salat ta urung? Ayo salat meneh salat. Nganti ora pondok satri ndelik. Perkara mesti ngajak salat. Jadi wong nak wali. Iku pas nyun sewu pas mulai lali wae ilinge iku. Tersiksane ya wis salat ta urung wis salat. Mak kowe kan gak tersane wis mangan to mulane ana wong desa iku. So aku urung mangan. Empun bawa empun mangan, urung urung mangan mesti. Tapi nak wali kok cung aku mau urung salat. Aku urung deres Quran. Mulane sampean Hamdani nak pikun titeni yo ukurane ngono gambar. Mulane agar baraku ngaji kok pura-pura ngono ya bebo ora. Mergo diwarai carane ora. Dadi niku napa? Wong nak wali iku beda orientasine. Dadi sujud iku ya akhirnya sing saf awal ya batal sak masjid batal kan. Terus rapat di jalui sepuro yai jenengan boten sang imame Pak. Niku wong saleh iku ra iso mbayangno ing kitok sangka munajat mbek pangeran. Ngakhiri ora iso. Jadi Rasulullah itu sebetulnya kula nanti diceritani bapak. Bapak itu punya guru wali. Nak cerita Said Ali Zainal Abidin salat itu 1000 rakaat. Iku ora kok kepengin salat ping 1000 nggih mboten. Pas setelah selesai 2 rakaat. Alhamdulillah ya Allah ketika orang lain nikmati maksiat, orang lain nikmati harta benda, orang lain nikmati halal yang duniawi. Kula kok jenengan takdir nikmati salat. Sebagai bentuk syukur kula salat malih. Akhirnya salat. Bar salat ya Allah, cek enake salat. Ketika orang masyhul di dunia, masyhul fi ma la ya'ni kula salat. Ngerti-ngerti ku ping 1000. Nak ping 1000 kan ibu-ibu niru akhirnya ya ora kuat kan. Iya, mergo enggak in. Kalau ngerasa nak teng sinau, misalnya kalau sinau itkon, kepengin roh perbandingan ning Al-Burhan, ngerti-ngerti yo dalu. Mergo yo asik ya sinau. Timbang bakat Hamdani atau bakat Siro Asabah kan. Jadi ya kira-kira seperti itu. Mulane mereka itu gak kerasa salat suwi lah. Tiang sing sujud nggih ngoten. Ya Allah, kula kok berpegangan mbek makhluk ya mati ya lara ya setru. Wong kok berpegangan makhluk. Misalnya apa percaya duit itu ya mata dunia. Pokoke sesuai iku ya asik. Semoga hasbunallah ni'mal wakil liman wala wa ni'man nasir. Bayangno ning akhirat iku ora ana manusa, ora ana duit, ora ana pangkat, ora ana presiden, ora ana menteri anane amal akhire wedi. Nah orang-orang seperti ini itu sebetulnya ya asiknya seperti itu. Lah terus dia ini sujud, ora ngerti nak gurine makmum ribuan Jumatan. Lah nak sujud kan gak mau jaga pesona lah imam. Oh. Jaga istiqomah dan konsisten. Jadi ibu suwi mergo ngerti, tak celung-celung ora pantes. Ora salat ning omah bapak bareng imam ya apik. Ono-ono. Apa di pas imam Farid umumnya wong. Luwe apik ya? Mergo salat dhewean, Allahu Akbar. Nak pas imam iso pas, iki iso pas. Ono-ono wae. Ono-ono wae, no. Jare wong sing ngalim suwi, ono-ono wae. Panjen ribet dunya ku ribet. Wis pokoke saiki ngerti yo, nak
Quran sing disebut iku jenenge waqi'atu ainin. Apa waqi'atu? Jadi misalnya kados kula lah. Kenapa saya menyebut guru saya Mbah Maimun? Ya memang kebetulan saya ditakdir muridnya Mbah Maimun. Mbah Mun muridnya Mbah Karim. Tapi jangan katakan muridnya Mbah Karim hanya ya kebetulan kita punya kenangannya dengan. Tapi tetap tidak membatasi jumlah yang besar. Waktu gale Nabi kebetulan sing didhawuhi Mu'ad ngendikane ya Mu'ad inni uhibbuka. Tapi apa Nabi hanya mencintai Mu'ad? Tidak ada orang yang waras bilang demikian. Orang pasti tahu semua sahabatnya Nabi semuanya dicintai Nabi. Cuma yang kebetulan saat itu sing wonten sinten Mu'ad. Iku jenenge apa waqi'atu ainin apa? Ya sama, qira asab itu kebetulan yang nekuni qira secara disiplin itu 7 dan kebetulan kita punya kenangan ya sama ulama 7 itu. Tapi tanpa menafikan yang lain. Ya itu mirip dalam madzhab fikih 4. Kenapa sih fikih ribuan? Mulane Dewi Imam Ghazali sebenarnya madzhab ya ada hanya 4. Masa Imam Syafi'i jadi madzhab kok gurunya ndak kayak Sufyan bin Uyainah, Sufyan apa? As-Sauri. Masa muridnya jadi mujtahid mutlak kok gurunya enggak. Ya, tapi yang ditakdir bukunya terbukukan tadwin mudawwan yang teruji punya pengaruh besar itu Imam Syafi'i. Ya sudah kita anggap ya Imam Syafi'i saja, gurunya tidak kita hitung kayak Sufyan bin Uyainah, Sufyan apa? As-Sauri. Tapi sebetulnya beliau dapat ilmu itu dari siapa kalau tidak dari guru-gurunya? Itu jenenge waqi'atu ainin. Ya eling-eling ya. Terus mriki diterangkan seperti sab'ah itu tidak khusus sab'ah tapi juga ada yang di luar napa? Sab'ah. Qiraati Yaqub wa Abi Ja'far wa Syekha wa Saibah napa? Wa ghairihi. Mesti ana kata napa? Wa ghairihi. Wa as-sahul qiraati utai sasai pira-pira qiraat apane sanad dan sanad iku Nafi' wa Asim. Jadi dianggap sanad paling sahih niku Nafi' lan sinten? Asim. Wa afsahuhuma utawi fasih-fasih qiraat iku Abu Amrin wal Kisai. Tapi yang dianggap paling fasih memenuhi kaidah Arab niku Abu Amrin ben apa? Kisai. Kata sampean nak maca biasa. Wallahi rabbina apa wallahi rabbana? Gak kira kita apa? Awal itu. Wallahi rabbina. Di pengasuh asidikiyah nak salah isin ngarepe wong akeh. Gak kira kita wallahi napa? Rabbina ma kunna musyrikin. Nek Imam Kisai macane wallahi rabbana. Mergo nek nak maca iku wallahi demi Allah, rabbana duh. Ya ketoke cara logika. Tapi sanad tetap sanad ya. Maksudnya Imam Kisai ora kena dibantah. Kira-kira pasti kan ke matur ning pangeran. Tak baleni pasti ku kan ke matur ning pas matur pantese nidak apa sifat. Kira-kira kowe. Nah, mulane wallahi rabbana. Dene macane ora wallahi rabbina te wallahi rabbana te wallahi demi Allah. Rabbana duh pangeran kita. Tapi kita sanate rabbina iku kudu rabbina wong sanatem rabbina. Tapi kita rabbina ya ora salah mergo wallahi demi Allah. Allah iku sapa? Rabbina. Mergo pas iku ndekne kepengin membuktikan nek ndekne ora syirik. Mulane terusane makunna napa? Syirik. Tapi secara sanad akurat Rabbina. Tapi secara nahwu dianggap as-sah Rabbana. Iku tapi yo teori kira sampe melok. Iku omongane wong alim-alim kira sampe melok-melok. Ya mau cerita berhubung maca tak terangno ora kok aku setuju kowe melok-melok. Ben rusak tapi dunya ke melok-melok. Paham nggih? Mau cerita ilmu ora kok terus nglibatno sampean napa? Yo gawe buat kira atau mengkaji. Yo wah rusak lah. Modal nyai mantu ae gawe macet. Robot. Jaga kualitas yo. Tapi ra apa mantu lah anak kualitas ora apa. Banyak pondok yang besar karena apa? Mantu. Al Munawwir sing top yo Bali Maksum iku mantu. Di sini Pasuruan, Lirboyo roe contoh-contohnya dene golek contoh sing gedene mbek mantu. Oh nah. Ya mantu Pasuruan Pak Hamid. Mantu Pak Hamid kan orang Lasem. Lirboyo mantu Asidiki ya. Wong ora jelas-jelas ribet. Ya tak setuju ya. Sing putra mahkota ya lho ya akeh. Ya. Mbah Zubair gedene sarang ya Mbah Mun, putra mahkota. Ya akeh sing gedene putra mahkota ya. Ya akeh. Sausé periode Mbah Mahfuz putra mahkota terus gak mantu wis. Tapi kan Lirboyo enggak jantan, enggak ada yang khusus dari keluar.
Ya, tapi setelah Mbak Makrus itu anak semua, enggak mantu. Ya ono maksudnya ya ono mantu, ya ono anak kandung. Misalnya anak mantu tok contohnya. Ya tapi contoh mantu ya akeh, contoh putra mahkota ya akeh. Contoh ra jelas ngene iki yo luwe akeh. Tapi ra jelas itu barokah. Cara kula wong ra jelas itu barokah. Barokah sam-sam ra jelas itu kan Islam nang ndi? Kan sak top-tope pondok itu kan kiai ini kiai di pondok masing. Barokah ngene-ngene temangsang ning Papua. Bar kerja ning Papua pindah Korea. Ngono iku jenenge tau mondok. Ngono ya tetep salat Pak Muktis yo gawe langgar. Kulo di konco kerja ning pedalaman Kalimantan. Melok kayu lah. Kuwi iku tiap daerah iku ya dekne gawe masjid. Wah masjid kula kathah wis gak ketung. Lah kerja kula kayu. Wis angger manggon ngono gawe masjid. Yo tau urip, nggih urip wis tak trimo 4 wulan urip wis bariku pindah gentina. Ndene jare. Jenengan ketok paling masjid sitok ning desa jenengan. Kula nu lali jumlahe gawe masjid. Kok tiap pindah. Penerbangan iku dekne pindah gawe masjid. Ya kula nate teng Korea. Tak takoki imam kok fase tak takoki. Ya ning ngene masjid-masjid Korea, masjid sewanan, Korea kan masjid nyewa. Yo tak takok. Mboten nek sewon terus masjid mun sing masjid sik nyewa. Kok fase nate mondok 2 tahun, pedotan. Lah kok isih mikir salat. Riyen kula mbek kiai ora pati seneng, Gus. Bareng teng mriki kok eling pentinge nyai. Jadi ternyata wong sing tau ngaji ngene iki nak temangsang ning Papua, ning NTT eling Islami terus yo dadi muassis. Jadi iya nggih tetep dikholi. Lah misale dekne ning Kudus mahjub iki sing top ning Kudus. Pamane ning Rembang istaqballahu wa minna. Lha iku nak ning Papua itu kelasé muassisul masjid. Diri tahu menempatkan diri. Nah, iya. Lha iku barokah ngene-ngene iki Islam menyebar di mana-mana. Jadi mulane syukur, jadi ora jelas syukur. Jadi hikmahnya besar, no? Hikmahnya besar. Wa alam ngerti sira anal kharija anisabi anal kharija sak temene wacanan sing metu. Anisabi al masyhura wa ala kismen ing atase rong bagian. Al kismul awal kuma perkara yu khalifu kang bedane apa ma rasmal mushaf ing tulisane mushaf. Bahasa mongko iki iku la syakka ora ana kemaman kumujud di anawing dan sakmene kelakuan la ta sisi ora wenang apa qiraatu maca ada lati salat ora ing dalam salat wala fi ghairiha lan ora ing dalam liyane salat. Karena dari bentuk sudah enggak mungkin apa dari bentuk sudah enggak mungkin karena enggak ada dalam rasul apa Utsmani. Al-Qismu Tsani contoh paling gampang niku lah. Kita di semua rasul Utsmani tetap tulisannya wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahum. Terus ada qiraah saja, tulisannya itu aima nahuma. Iki cocok-cocokno kaya apa kan gak cocok. Wong aidiyahuma kok digenti. Aima nahuma. Meskipun enggak boleh dipakai qiraah, ada gunanya yaitu kalau ada maling yang pertama dipotong tangan kanan. Tapi tetap saja secara qiraah enggak bisa. Karena wis ora ono padane blas wong aidiyahuma kok ketulis apa? Aima nahuma. Iki jenenge apa? La yuwafiqu rasmal mushaf atau yukhalifu rasmal. Terus al-qismu tsani ku ma perkara la yukhalifu kang ora nyulayani apa ma rasmal mushaf ing tulisane mushaf walam tastahir lan ora masyhur fa al-qiraatu maca bihi lan ma wa inna ma warga amsine tumeka apa ma minturuken sing berprodalan waribaten kang aneh la yu awal kang ora iso dige tetanggenan apa alaiha ing atase turuk gharibah wa hada taiki ya daru pertira apa alman nglarang minal qiraati sange maca bihi lan da edon lan maneh wa minhu mastahar wa min hulani setengah sang kismisani mau te perkara istahara kang masyhur apa animati hadasani sangke mastahara animati sani apa al-qiraatu maca biklan ma qadiman wa hadisan ing dalam zaman dhisik utawa zaman saiki fa damu ta iki kula wajaran wajah maksud mari-mari nyegah misalnya ndak wa min dzalika qiraatu Yaqub wa ghairihi at-tamyihu salis lan iki sing penting dikaji ya tenggene bab fikih bikti at-tamyihu salis peringatan sing ketiga. Bikhtilafil qiraati sebab bedane pira-pira qiraah ya daru dadi pertera apa ikhtilafu beda fil ahkam ing dalam pira-pira ketentuan hukum. Walihada lan karana ra iki bana bangun sapa al fuqaha pira-pira ahli fikih naqdu wudu ilmal musi ing batale wuduke wong sing didemek wa adami lan ora anane naqdu ala ikhtilafil qiraah ing dalam bedane maca fila mastum aula mastum. Nah kira kita napa? Aula mastum pakai alif ya. Apa jalil? Apa? Aula mastumun nisa. Sebagian qiraah itu
Au lamastum. Ya. Nah terus nyata ndak rungokno ya. Sampean demek wong sing ora mahram. Niku batal gak cara keyakinan madzhab Syafi'i? Batal. Mergo kita iku macane aula mastum napa? Mula masa itu maknanya megang al-jassu bil yad, bersentuhan kulit itu namanya apa? Mula masa. Tapi kalau mastun itu kinayatun anil jima. Kalau mastun itu memang sampai hubungan intim. Mergo inna wa ta'ala hayyun karim. Allah itu pemalu. Jadi kalau ngeredaksikan jima atau hubungan intim itu biasanya pakai bahasa kinayah. Ya sumume wong priyayi lah. Misalnya ngaten. Wa in talaqtumuhunna min qabli antamasuhunna. Itu kan maknanya bukan memegang, tapi jima. Mergo Allah itu pemalu. Maksudnya pemalu itu priyayi. Enggak mungkin ngredaksekno jima dengan redaksi sing vulgar. Makanya redaksinya wa in talaqtumuhunna min qabli antamasuhunna. Jika kamu menceraikan istri kamu dalam keadaan kamu belum menyentuh. Itu maknanya bukan sekedar mencium atau gandeng, tapi apa? Sebelum kamu menjima. Redaksinya apa? Min qabli antamas. Nah, berarti kalau masdun itu di Quran malah maknanya jima. Nah, gara-gara Ibnu Abbas macane aulamas tumun nisa. Ya sudah yang batal itu kalau sampai jima, kalau sekedar megang enggak batal. Akhirnya orang Indonesia aku pinter, dakek orang Indonesia. Ning kehidupan normal nyekel wong wedok iku batal, tapi nak pas tawaf mboten batal. Mergo tawaf iku bayar, nak batal iman, paham nggih? Wes iso kelakuane wong Indonesia ngono kabeh ora janjian. Kula bolak-balik ana wong nangis, mergo darani kajine rasa. Nak darani salate rasa tenang. Mergo salat ora bayar. Lho eling to peristiwa riyen zaman peristiwa penentuan Arafah niku. Ketika dihukumi hajine rasa mergo tanggal Arafah dianggap keliru niku. Sing nangis kuatar, perkarane kaji iku bayar. Buareng salat darane rasa tenang ya kan. Kan mboten apa? Bayar. Padahal salat harus ditampa yo ancamane neraka. Tapi berhubung ora bayar tenang ya wae. Lho kula nate musyawarah muin musyawarah fathul muin. Dalam di antara musyawarah ana sing tahu kaji, anak wong sugih terus biasa lah di Indonesia anak wong sugih kaji. Mbok pegawai kaji ora ro Indonesia kaji macam-macam. Utawa adol kaji ku ya men kaji wae. Kemungkinan kaji bolak-balik itu keramat. Memang dodolane kaji. Utawa pancen bisnisnya itu kaji. Utawa temu, pancen tenaga musiman ya ora. Tapi ya kabeh apik, kok anggere barang apik ya. Apik ora usah suudzon, bocah. Ora usah dilatih kok pinter suudzon iki. Walhasil iku bareng musyawarah. Kula pas iku dereng haji, kula tesih teng sarang. Versi mu'in ngene iku rasa. Sebenarnya cah iku nangis, kabeh ora ono sing nangis, tenang ae orang tahu kaji kabeh. Cah iku nangis, sebentar rasa kok. Lha kenapa kok nangis? Kula riyen kaji mboten ngoten, Gus, berarti kaji kula agak sak. Lagi sholat rasa ya dia sholat enteng Gus gak bayar iki kaji. Jujur deh. Lho cara muin ngene iki masalah tak praktekno ya. Tapi kowe aja ngukumi wong liya ora salah. Muga-muga ana kawule napa? Muga-muga ana napa? Anggepe ana. Engko nek ora ana tak golek-golek. Kan syaratnya tawaf iki misale Ka'bah. Ya, syaratnya tawaf kan jailan al-baita an-yasari. Berarti posisinya ngene. Semua Ka'bah harus an-yasari. Berarti posisi kirinya. Dong ya setuju ya. Wis clear ya. Terus nek cara muin aja mepet Ka'bah. Mergo kena mepet iku ana monyole pondasi. Paham ya? Sadar wae. Lah nek ki monyol pas ning dhuwure Ka'bah ning kena monyole pondasi berarti kira ngubi Ka'bah tapi tidak Ka'bah. Ya bangunan iku mesti ana monyole pondasi. Berarti nek terlalu mepet ngubengi Ka'bah apa ngunggahi Ka'bah? Wes itu kasus kedua. Kasus ketiga, Ka'bah itu rak mulatoh ambek minyak. Kan diblauri. Lah wong kisah-kisah rak seneng tawaf parek ben nyekel kiswah. Padahal kiswah iku wah. Ribet kan, wong musyawarah dorong tahu kaji, ngadili tenange ora semeneng ngadili. Lah kita tahu kaji prakteke kon. Aduh mate. Wah, segera kaji tenang ae, wong. Kaya
ono Joko, ceritane bojo judes kan tenang ae. Coba lagi ngrasakno kok niku. Kayak cerita Maharata Joko kan tenang ae. Sing wis nglakoni kok hambrane lara to. Gak enak. Sabar. Lah iku kan lah sing jailan Al-Bid'ah mu'in saking ekstrem, tapi muga-muga iki ana kauliyane. Kula muga-muga sing mu'in. Nyata lho yo. Iki kan Al-Bid'ahnya tadi bener ya. Nah terus pas multazam kan wong donga, nak donga kan madhep. Nah berarti pas iki kan dadekno Ka'bah kubalata wajih di depannya. Padahal iku nak cara mu'in ora cara aku cara mu'in. Dekne kok kudu ngene. Mundur meneh nggih. Supaya nanti ini tetap untuk jatahan yasari. Tapi nak dekne ngene ada satu titik yang tidak yasari. Iku perkara cara mu'in, ngono iku perkara. Wah, provokator. Ya, maksudnya iku sak musala iku ora ono sing nangis. Sing nangis sak juta tok iku. Tak takoki lha kene apa ki? Pas iku kula nuroki. Gus, kena apa kene nangis? Kudu nate kaji, Gus. Sing kliru-kliru mau tak lakoni kabeh. Maksudnya sing kliru-kliru iku tau tak lakoni. Lah tak mlihat salat kliru ya biasa to jenenge wong urip. Yo salat ra bayar, Gus. Kula mbek wong Jawa sering tersinggung gara-gara. Kula nak musim haji, kula nak kiai tenan ora temu kiai tenan. Kuwi ku wong sowan niku kang alis ra ketok. Mergo ape napa? Haji. Gus supaya kaji ku. Gak tau nang sowan takok carane salat. Nggak takoki, kene apa Mbak kok tok kaji Gus ngentekno sapi sawan rasa eman. Dadi takoke ku tenanan. Nak salat ra takok. Kaya ora rasa Allah ra bayar kok. Niku kelakuane wong Indonesia. Maksudnya yo saiki dirubah lah yo salat ku ya ibadah sing dadekno ridane Allah. Salat ku imaduddin. Nek takok haji yo takok salat. Ngawure salat ra ditampa lara kene akhirat. Salat puluhan tahun terus kalah salata kaya ora bocah kok kandhanane angel. Mung ngono kiye-kiye nganggur kok hambani ngene. Nah ulil sibuk gede. Mau kula suwun lah salat lah dipelajari lah sakake kan apa? Kula ngomong ngeten mangkel demi salat mboten mangkel ditakoki. Wah harus kang ngali berwaya haji nu. Lah. Takokan wong bingung-bingung. Tapi kalau suwun siapapun yang haji nggih usahano menjauh dari Ka'bah minimal 1 meter. Nggih jagani nak minjak napa? Sadarwan pondasi. Nggih jagani ben ora kena kiswah sing terkenal niku diminyai. Paham ya? Meskipun itu tidak bisa jaminan terus wajib bayar jam, jangan-jangan wanginya sudah lama, jenis dicelup dan nanti tidak menempel. Kita tidak pernah. Wis ditawil-tawil dhewe lah. Napa? Napa? Ya ayam-ayam lah ben sah. Ya, tapi sing nangis pun kata. Jadi nak cara mu'in itu semua sisi Ka'bah semuanya harus an yasari dari sisi kiri kamu. Jika kena ndonga ning multazam iku dono balik kanane. Apa balik mundur ya? Tapi umumnya wong kan kita orang mungkin. Iki gak usul-usulah. Piye biyen ae piye lho. Enaknya jenengan praktek bersama dengan ahli fikih. Oh, masalah. Enggak maksudnya itu prakteknya kalau ke multazam kan madhep ya pas dungo. Dungo payu-wayo bareng ya dan yang misalnya. Dengannya ada payu-wayo raja mau bojo pertama. Neriman kabeh. Tepak rezekine. Tapi biasanya neriman kabeh ya goblok kabeh. Cara Mbah Mun ngono, kowe di bojo neriman, fikir selawase. Saya dari santri juga guri-guri. Di bojo judes, Mbah, gampang mati. Anjen wong itu, kena di bojo neriman, fikir selawase. Nak judes gampang milih ndi? Merah di bojo. Gak umumnya ning multazam bebek lah, Beb. Umumnya multazam madhep ngene. Terus piye? Bariku muter kok terus muter. Ya nek langsung muter berarti ada sisi yang enggak an yasari. Oh, mergo seramanti apa mergo derek mbah derek mami.
Mergo mau resiko. Lah mergo mau resiko mau. Iya, akeh-akeh ngono. Atau kena masalah tadi. Iya. Iku yo nek fatwa ngono ora apa-apa, nggo solusi. Mergo sing kepengin ngambung niku Pak Mukhlis, sing pengen ngambung Hajar Aswad bareng. Sarane guru-guru Indonesia ngono. Nak gak tawaf wajib bae. Dadi kok keliru-keliru lah gak ngefek. Kadang di isyarah juga sudah menghadap loh. Walaupun cuma di isyarah menghadap juga. Jamaah Indonesia sering kan apa? Walaupun cuma jinnya di isyarah Bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar putaran kedua. Mulane aku ngomong, muga-muga mazhab yo gak. Kita Abu Hanifah nganggep niku ora masalah. Di sepuro lah, ngono wae kok geger ngono. Gak tapi kiai-kiai Indonesia pancen ngoten. Nak niku lho Pak Mukhlis kepen ngambung Hajar Aswad. Kan disarano gak tawaf wajib, gak ifadah lah. Dadi umpama ora ana salah iku wong sunat ae kok. Lah misale kepen ngambung Hajar Aswad iku ping pira Ka'bah? Wong kowe kudu apa? Mungkin kan mulai dari rukun apa sih? Rukun Yamani kan sampai Ka'bah ngene nek kepen ngambung. Terus didorong ini kan berarti kan Ka'bah enggak pernah Al-Yasari. Tapi nak tawaf sunat rasa ra Allah. Iya catak. Biasanya kiai Indonesia. Fatwane iku nak ben manggon Ka'bah aja pas tawaf wajib. Berarti kayak dia salah tapi bener. Tapi cara kula solusi. Kula selama ini kalau fatwa nggih ngoten, kalau ingin aneh-aneh ning Ka'bah iku aja tawaf ifadah lah, aja tawaf wajib. Pas tawaf sunat dadi kok wis kliru-kliru lah wong. Karena potensinya itu ya utawa panjenengan niat tawaf nek pengen Hajar Aswad utawa sing bayar lho. Mun diumumno ning Yogyakarta ning Jakarta. Ikut paket ngambung Hajar Aswad enggak? Kalau paket nambahi bayar. Lha nak bayar kok presiden iso ngambung tenan deh. Nggih Pak Wahid, nek sing bayar kan gampang tenan. Nek sing bayar yo. Lha iku ana sing melok ngambung gak bayar dikejar. Aduh. Kok cerita. Oh, iya kenangannya kan ngono kan. Aduh, mulane Ka'bah delok zaman akhir ruwet tenan. Nangis pokoke Ka'bah roh kelakuane wong-wong. Mulane kula tambah yakin nek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam top tenan. Riyen Nabi kan ngendikan, Hajar Aswad itu dhisik putih, Cung. Gara-gara sing ngambunge kowe-kowe iku gampangane ngono cara terjemahan. Cara terjemahan bebas e. Mergo ternyata Ka'bah itu ajang ekonomi juga kan. Mulai jual apa?